Sarwadi. Nah, iku yo ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan lho. Sak 2 tahun 3 tahun lho. Iku saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ya kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ora dia putu Ya, krek aku ketok tuwek lumayan kok butuh barang lho. Ora tegese iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Iya, amin amin ya rabbal alamin. Yo gawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Oh, piye? Tak dolang suarane piye? wes pokoke nek mikir yo apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh nggih. Terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi gendut niken Salindri. Bilih nuwun sewu saderengipun niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Leres-leres kita masane. Nggih, nggih. Ya pripun sakniki dipun fullaken. Nah. Nah, mumpung niki gendut niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut ora. Driji ku wae kok rambut. Nggih. Arum Bali menghormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Dok? Niken Salindri. Ayo, sehat. Alhamdulillah pangestune Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Derenge nggih dereng meneng ngono padha lho. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan lah. Nah, iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan lah. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok iki. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang Ya terbaik. semakin rejo, semakin melimpah. Ya bolong warna iki. Dikira aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak ya.
iya. Mbok menawa dhek ora tega karo awakmu ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso ora tega. Lah wong tuwa ora tega nek awakmu harus Ya kan gentenan nek ngomong. yo wis ngono ngomong. Mulane meneng ae. Ah. Yo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya, Pak. Nggih. Ya. Ya kuwi lho, piye loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, ya ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lha kuwi sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwe ra ketemu, suwe ra video call sosok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak. Kangen. Aku dadi buka iki Pak Dalang tak pengen sare ben ra ngimpi. Lah lerengku kapan kok ora turu yo? Ya malah kesehatane piye lah ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Kur bareng sampean saya dewasa, saya gede no. Sampeyan asline terah kok Klaten to. Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya terah Klaten. Nggih, Cara Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Nah, iku yo Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho. Sak 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangesune, Pak. Aja lali karo wong tuwa, bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora aku tak kirim rekening aku terang beren ngono. Ngono. Lho, Pak, yo kuwale. Lah apa? Lah kula sing anake jenengan dirose. Loh, Ya wong kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Ini Bukan tembung anaknya ndi? yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku tembung kok menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Ah. Bebungah. Lah aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Iku aku padha karo Yai Segoro. Nah. Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah kuwi kan. Terus baruan nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet ngomong anak putune. Ora dia putu Ya, krek aku ketok tuwek lumayan kok butuh barang lho. Ora teges iki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik kae itu. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang neng gen CD atau neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih ana CD barang. Siji yen kula iki saiki ora disetel. Iya, Pak. Dadi PP yo. Kira malah di PP. Apa we? Tinggi kaset ngono kuwi to. Iya. Di PP. Iya. Iki malah dingi aku roh ning proyeke malah siji ora disetel candal-candal kowe. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Ya. Buktekke lek mangkate niken salindri pancen saka gamelan, saka mayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning gawane apa nderek sampean. Kaya apa? Nggih. Yo gawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, belak-belak Yo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Nggih. Enggak, gawane apa? Manut karo sampean. Ya. Saya terasa Nabian bendino tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Nah, sinaune mempeng. Yen wis rina hingga ratri Was oh piye tak dulang suarane piye Wes pokoke nek mikir ya apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. beres mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis dakoh dhisik buat ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis dakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarso maturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Cok monggo. Nggih. aku